Ngombe sinom cek segere, mangan peyek ambek lombok. Wong sik enom nyambuta gawe, cek gak dinyek ambek wong wedok. Kadadosan ing negari ingkang gemah ripah loh jinawi, tata tentrem kerto raharjo. Wonten salah sawijining pangeran ingkang gesangipun sarwa kacakepan. Pangeran menika putra mahkota ingkang badhe nglajengake tahta kerajaan. Ananging pangeran kala wau boten marem kalih gesangipun ingkang kacakepan. Pangeran kepingin lelono nglamahi wono. Pangeran kepingin madosi jati dirine ugi pengalaman gesang. Saking mriku kawiwitan lelampahan gesangipun pangeran ingkang manggihake sisihan gesangipun inggih menika lare wadon ingkang sae manahipun lan ayu pasur. Kalih tiyang kanemen lampah nglewati wana ingkang rimbun. Ningali kiwa tengene boten wonten kewan utawa peksi ingkang saged dipunburu. Kanemen bagus kalian pandhereke wau saiktosipun inggih menika pangeran ingkang lelono kangge pados jati dirinipun. Jo, bejo. Kowe ning ndi? Jo, bejo. Pangeran, panjenengan wonten pundi, Pangeran? Aduh, kowe kuwi ati-ati to. Ngapunten, Pangeran. Kula mboten ngertos Pangeran wonten wingking kula. Rene jo, rene. Aku arep cerita. Wonten napa, Pangeran? Kok ora ana kewan dina iki ya, Jo? Inggih, Pangeran. Sepi banget. Sopo kuwi, Jo? Kula mboten ngertos ya, Pangeran. Sinten nggih niku? Ngapunten, Mbok. Kula badhe tanglet. Kula nuwun, Mbok. Waladalah, monggo, sapa kowe? Kula pengembara, Mbok. Ngapunten niki dusun apa? Iki dusun dedapan, Le. Kowe arep ngopo nang kene? Kula badhe mengembara, Mbok. Ananging kula nyasar mboten ngertos dalane. Wah, ya wis, kowe melu wae piye, Le? Tak dadekno anak angkatku yen kowe gelem. Wah, injih, Mbok. Kula purun. Kawit saiki kowe dadi anakku. Kowe tak jenenge Andani Lumut ya, Le. Inggih, Mbok. Wonten injing ingkang terang Mbok Rondo Klenting nyawiji kalian putri-putrinipun. Putri-putri Mbok Rondo Klenting sangat ayu pasuryane. Piyambake inggih menika Klenting Abang, Klenting Biru, lan salah satunggaling putri tirinipun ingkang nami Klenting Kuning. Mbok Rondo Klenting sangat remen lan tresno kalian putri-putrinipun. Ananging benten kalian Klenting Kuning ingkang dados putri tiri. Piyambake sangat dibentenake katresnanipun. Klenting Kuning didhawuhi nyapu, ngresiki griya lan ugi nyambut damel ing sawah, sanget mrihantinake. Anak-anakku sing ayu-ayu, rene nduk. Injih, Mbok, wonten apa? Ngene nduk, ana warta sing penting banget. Warta apa to, Mbok? Enten napa, Mbok? Sajake kok tenanan, wonten menapa? Kowe ngerti to, Mbok Rondo Dadapan sing duwe anak bagus banget jenenge Andi-Andi Lumut. Oh, Andani Lumut. Bagus. Wah, gelem no. Iya, Mbok Rondo Dadapan gawe sayembara nyanyi kanggo anake Andi-Andi Lumut sing lagi goleki garwa pendamping. Wah, purun sanget, Mbok. Iya, mengko mbok arep dandani kowe supaya dadi putri sing ayu-ayu. Sapa ngerti salah sijine kepilih dadi garwane Andi-Andi Lumut. Iya, Mbok, purun. Wah, mesti aku sing dipilih mengko, kan aku ayu. Ora iso Mbak Yu, mesti aku to. Aku kan luwih cilik, kudune Mbak Yu ngalah karo aku. Heh, aku kan luwih tuwa saka kowe. Kudune kowe ngajeni aku di Mbak Yumu. Wes to, rasa padu. Anak-anak mbok kan ayu-ayu, rasa udur. Gek nang jero siap-siap dandan. Injih, Mbok.
Mbok, kula badhe matur. Matur apa? Apa kowe wis rampung nyapune? Sampun, Mbok. Ngeten, Mbok. Kula inggih kepingin nderek sayembara nyanyi supados dados garwane ande-ande lumut kados Mbak Yu Klenting. Klenting kuning kawit wau Oh, mirengake ya wis. piyambakane Rene, tak simbol kandhani lan kowe. sejarahipun. Klenting Ya kuning wis, banjur saiki marani kowe Mbok ngumbahi Rondo lan klambi-klambine ngomong Mbak Yumu karo nggone mbok ning kali kono. Inji, Mbok. Hah, muga-muga sing diterima dadi garwane ande-ande lumut yaiku salah sijine anak-anakku, dudu Klenting kuning. Klenting kuning nampi menampa ingkang dipun utus dening Mbok Rondo lan dilampahi kanthi sabar. Klenting kuning saben dinten nyambut damel ngresiki griya, ugi nyambut damel wonten lading. Boten kraos sayah lan keluh kesah. Sinaos piyambake dipun damel boten sae kaliyan Mbok Rondo Klenting lan para sedulure. Namung piyambake ugi Gusti Allah ingkang ngertos sengkawa piyambake. Piyambake ngajengaken Gusti Allah badhe maringi ganjaran ingkang sae kangge piyambakipun. Duh Gusti, ngeten niki gesangipun kula. Mugi-mugi kula saged nampi kanthi lempal manah. Hei Cak Ayu. Sopo kuwi? Kowe rasa wedi. Aku iki widodari sing arep bantu awakmu. Ameh ngopo kowe? Aku arep menehi kowe pusaka tampanen. Muga-muga pusaka iki keguna kanggo kowe. Iki jenenge jimat Kalimasada. Tampanen Cak Ayu. Injih, matur nuwun. Hati-hati, gunakno pusaka kuwi kanggo kebajikan. Injih, matur nuwun lan nyuwun dongalan ngestune. Ing salah sawijining lepen ingkang toyanipun santer banget wonten mriku yuyu Kangkang gesang. Piyambake ingkang nguasani lepen menika. Piyambake si yuyu Kangkang ingkang julik. Godhong waru kok bolong-bolong. Bocah ayu kok moblong-moblong. Sopo guys sing teko? Wah, kaline banjir. Iya Mbak Yu, piye iki? Bisa-bisa awake dhewe ora sida melu sayembarane mbok rondo dadapan. Kose-kose kayak Yuyu Kangkang ta? Wah, iya. Ayo njaluk tolong Yuyu Kangkang wae Mbak Yu. Iya. Yuyu Kangkang, Yuyu Kangkang. Ono apa Cahayu? Yuyu Kangkang, aku nyeluk tolong kowe. Tolong sebelahnya aku lan adikku lewat kali iki. Wah, abot banget kuwi. Iso nanging enek syarate Cahayu. Enek imbalane. Imbalane apa to? Kon bayar nganggo duit. Wah, kowe mau duitan. Yo, pira jalukmu? Mengko tak bayar. Duduk duit, aku ra doyan. Red, Imbalane yo iku nganggo tanganmu. apa? Tanganku. Mbok awak nih. Ora tak kapak-kapak nih. Mong tak ambung sithik. He, apa? Iya, apa rene imbalan liyane? Mas tanganku sing wangi iki mbok ambungi. Ih, Yo wis yen wegah. Yen suwe-suwe mengko imbalane nambah lho. ya wis. Tapi nang tangan wae, sedikit tok. Wah, seneng banget aku iso ngambung tangane cah wadon ayu-ayu. Opo kuwi? Ambune ra enak, rupane elek banget. Wah, kok banjir toh? Piye carane aku iso nyebrang? Wah, kayak enak Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang, Yuyu Kangkang, mrene yo. Aku njaluk tolong sebrangne kali iki. Opo sebrang ki? Moh, aku wegah. Mengko tak menehi duit. Aku wegah. Wis, kono lunga. Aja rene meneh. Dasar wong wedon elek. Alah, kowe kok jahat to Yuyu Kangkang? Ya wis yen kuwi karepmu, aku arep gawe kali iki asat. Opo yo iso? Dumadaan lepen menika asat. Yuyu Kangkang kacilakan lajeng kesah tebih lan mati. Saklajengipun Klenting kuning saged lumrah nyebrang lepen mituju griyane Mbok Rondo dadapan. Griyanipun si ande-ande lumut.
Ing salah sawijining dusun ingkang nami Dadapan, Mbok Rondo nembe nyapu griya. Wonten dalem mriku wau si Andi-andi lumut nembe ngaji wonten salah sawijining surau. Ngentosi gegantilaning manah ingkang dipun janjikaken Gusti Allah kangge piyambake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo yo? Kula, Mbok, kenting abang. Lan kula klenting biru, Mbok. Wah, cawadon ayu-ayu. Arep ngopo iki? Badhe melu sayembara nyanyi supaya bisa dadi garwane Andi-andi lumut, Mbok. Walah, arep melu sayembara ta? Ayo siji-siji. Inggih, Mbok. Sugeng tahu ati sing pian tau ngelarani wes suwe werareni welu ngomong masalah sepele we golek liyane tambah lo yakin we teko nambahi sengsara ngarusak tatanan ati sing wis pengin lali karo gede dure balunganmu aku wis ora gagas kata luka wis cukup wingi ra pengen baleni Mario lehmu dolanan ati wis wayahe we kapong menjani. Lumayan. Next. Sopo sing kuat ditinggal lunga? Sopo sing atine ora lara? Kenangan sing wis tak lakoni tak simpen ning jero ati dhewe wis ra dadi siji. Ya wis ben tak lakoni nganti sakuat-kuate ati pesanku mung siji sing ati-ati iso ku mung mendem esuk tekan sonten mergo sadar diri kula dudu sinten-sinten. Wow, rada cucok. Sik yo, tak mengke Andi-andi lumut. Mlebu siji-siji yo. Oke, siap. Putraku si ande lumut temuruna putri kang ganggai putri ning sing ayu rupane penting apa iku kang dadi asmane. Duh ibu kula mboten purun Duh ibu kula mboten medun Nadyan ayu sisane si yuyu kangkang Wah, ora gelem ki, Nduk. Wah, kurang ajar kowe kuwi. Aku ayu ning ngene diarani sisane yu kangkang. Mbok, cobi kula. Putraku si ande lumut temuruna ana putri kang nganggai putri ning
Duh ibu, kula mboten purun. Duh ibu, kula mboten medun. Nadyan ayu sisane siyuyu kangkang. Waduh, Nduk, wong loro ora gelem kabeh kae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo ya kuwi? Kula Klenting Kuning, Mbok. Badhe melu sayembara nyanyi supaya bisa dadi garwane Andi-Andi Lumut. Apa? Kowe kepengin dadi garwane anakku? Ora salah ta kowe iku? Lah iya. Rupane elek, ambumu ra enak. Aku wae sing ae ditolak, kok pemane kowe? Dicoba dhisik, Mbok. Ya wis, kono nang nyanyi. Musik. Mendung tanpa udan, ketemu lan kelangan. Kabeh kuwi sing diarani perjalanan. Awak duwe tau duwe bayangan besok yen wis waya omah-omahan. Aku maca koran sarungan, kowe blonjo dasteran. Nanging saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisahan. Aku kiri kowe kanan, wis beda dalan. Putraku si ande lumut tumuruna ana putri kang ganggai. Putrine sing ala rupane tumpeng kuning iku kang dadi asmane. Duh ibu, kula inggih purun. Kang putra inggih badhe medun. Nadyan ala menika kang putra suwun. Loh, apa ora salah kowe le-tole? Mboten, Mbok. Niki sampun dadi pilihane kula. Oh, yen kuwi pilihanmu le, simba manut wae. Mbok, kula badhe ngomong jujur ngenani jati dirine kula. Apa kuwi ngger? Mbok, kula menika sakjane pangeran ingkang mengembara golek pengalaman urip lan sisihing urip. Hah? Pangeran? Pungkasane Klenting Kuning dados sisihanipun Andi-Andi Lumut. Pasuryanipun ingkang awon ugi mambet dumadekake dados putri ingkang ayu. Sejatosipun Klenting Kuning menika putri Sekartaji lan Andi-Andi Lumut menika raja nggentosi ramanipun. Pangeran ugi Klenting Kuning gesang selaras saklawase.